Lah iya. Ade belum habis itu tadi. Jauh oke tenang wae. Ning apa sirammu teko? Oke.
ning kene ngarep-ngarep. Ini ada Pak Depi. Pak Depi ini juga pinter nyanyi. Oh. Ini lho. Mriki Pak Depi. Bapak. Pamer bojo senengane. Oh, nggih mengke. Jantang pundi le, Pak? Bojone wong apa bojone dhewe? Ayo dhewe padha. Nek Yanto ya bojone wong. Iki Pak De njaluk kangene ngati. Kangene ngati. Kangene ngati sing endi iki? Sing mung semene apa sing endi? Sampeyan. Ingga kebar niki bos-bose yeah. Juga ditunggu nanti. Nggih. Ula sawasana. Bar niki bos-bose disiapke lagune nggih.
Mas. Nek arisan iki yo tak gentung-gentung. Malah lungguh iki lho Pak Deyono. Iya wis tekan kene lho, Pak. Heeh, piye iki? Masuk ke. Masuk. Urip ono. Tapi niko Pak Gito riyen nggih pun pernah nimbali Semar Mulya. Oh ngaten, sih. Lenggah wonten pojokan Pak Gito monggo nderek mengke lagune napa? Menyiapkan lagu napa dereng? Ngapunten niko nembe uwi-uwi. Mundhut lagu napa monggo mengke diantrikan. Heeh. Lan sih. Hah? Oh njaluk ngopi. Nggih. Oh iya. Bubar menika pan mundhut saking ingkang Hamangku Gati. Wonten Lestari diaturke. Ya Mas, saya makai dipinangkan ini setunggal boka setunggal. Urip ono Oh,
Hae. Mas Unyil. Ojo Kayal tung genta gentu tung genta gentu mosok ra mosok we ping telu lho Pak lempem tenang Mas Dole ora cerit blas ayo lanjut ya lanjut masuk aja lali Sing duwe kang mangan ning ati, Pak E, Pak D, Pak D.
Dedi. Kok terus koyok badmintonan, beras, tenaga dieman. Ah, metune iki bertahap. Aku kalah. Bertahap metune. Masa. Aja semua. Sabar ya. Siap. Habis ini nanti kita haturkan permintaan dari Saiful Bait. Ya. Seluruh artis diminta di depan pelaminan lagi kayak tadi. Oke. Okay. Ya tentek ke sendok. Nano.
Ayo boyo. Jasa teripun kalau konco-konco kadang kinasi pamatri bundoyo semar mulio.